Asik. Pasar bangkir serba hujan tikungan pinggir jembatan mobil lewat sorak-sorakan kali banjir adus-adusan ayo disambut. Kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi. Kia kepriwe gari eling-eling. Ayo jarumnya disikat, jarum super. Ayo kita goyang bro buat rekan-rekan muda tentunya yuk. Toh di kancane tokene kuwi. Monggo Pak, ayo.
mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Jayanti dipersiapkan. Matur suwun bos, matur suwun. Sehat selalu tentunya, semakin dimudahkan. Ayo. Ayo. Juragane. Langsung saja. Ayo. Yang mau joget buat Bang Limas dipersilakan. Ayo. Ayo, yang beri sebentar nih ngono iki. La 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 la. Parane. Ayo Rey. Sebelah pakan terus. Nah, sing ngagem topi. La la la. Nyanyi. Ayen nawang aku ra doyan mangan. Yen bengi arep turu tansah klisikan. Tak pikir rondo keles wetan dalan. Ada tipe kok Seminggu kok wis pisahan.
ada Tarling apa? Jayanti. Jayanti. Apa Jayanti disit? Apa Jarum? Saking cocok. Monggo perahu layar. Monggo Mas. Yo yo yo. Ya ya ya. Yo yo yo. Air yo yo. Muga dadi bombong ing pikir ninggal tresna. ya ayo nduk mudhun nduk ye Siti diprepok kita ki ayo mudhun Parani. heeh Siki. iya Parani. weo weo bang oh weo weo bang la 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 la
anu ngesuk wis mangkat kok ngesuk. Iya met iya. Iya. Oh, diteru entek karo mangkat. Janji nggih Pak Kadus. Ngesuk ya nang ngene Pak Kadus awas pengen terus mangkat ya lho. Aja lali pawale matur suwun Kang Nono. Adine Mbak Manten. Monggo mriki Mas. Lagune apa? Ayo yo. Sliramu Dawara Samudra leganono aku ngemis tresno Dawa ngayo klapa muda leganono Mas
aja ora tau ditunggone najan sira rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan piting tresno gendut ayu jenengmu sapa sliramu Pandawara Samudra leganono aku ngemis tresno wong ayu apa padha leganono ora tau dinakae najan sira rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan yo dong latihan orang mangkat sih. Iya. Ngertian banget yakin Rosito. Hah? Ya iya dong. Ingkang wonten ngajeng Sudiarto monggo menawi badhe nyawiji. Ampun diampet. Derek joget mawon monggo. Boten bareng nggih monggo. Ala pilih ajeng dueti mboten napa-napa iki. Duet monggo Pak.
Kan sing ajeng jogeti niki ramane. Lah. Jane saking karepe jane mung karono diampet. Oh, adus niku. Lah Kula sawang ngaten niku jane. Nggih, mungkin malah jenengan mungkin ngajog niki. Nggih, kula jemput, Pak. Oh, boleh sama mamaknya. Lah, Aman tentrem. Ayo dor. Silir-silir ana ing pantelo gending. Ayo. Sing penting dinikmati dipidanaken. kok dinikmati nggih. Aman tentrem. Silir-silir ing pantelo gending. Sampun iki Kirang langkung Bapak. kateng tembangipun. Nggih. Matur suwun kanggo. Ayo. Ayo der. Ayo. Ika. Seliramu taturi ngaturke tembange. Ayo, iyo iya yo. Ya ya ya. Mbok nyoto Kanggo sibuk jroning sepi. ono moni Jas. diaturke
suwun karo Mas Pelewek. Mas Pelewek. Niki mboten Bos ajeng. Pukis. Bos Pukis mboten ajeng derek ngadeg teng mriki. Oh, iya. janggelenge teng mriku kula mboten mriksani. Wis Mriki pokoke mawon janggelenge Bos Pelewek. kanthi donga muga-muga semakin sukses Boten, usahane. kula kurang genah niki nun sewu. Ya disambut. Betis manis, Betis manis. ucap sih. Akan asata anteni. Batur sawet kagem dheripun Bapak Rasimin namung saged ngaturaken dedonga muga-muga semakin sukses usahanipun anggenipun usaha wonten ing bidang perpukisan putra dua gombong sukses selalu matur suwun. Minang karo milo betis manis Ucap sih. Artine kepiye aja mosat iya iya matur suwun Pak Lurah matur suwun ramipun kepiye berartine matur suwun Pak Lurah ramipun dherekaken sugeng kondur ya agamaran manco sama Atana sata anteni menika pun Bapak Kades sampun ngersaken kondur Oke. sepeda ngaturaken matur suwun rawuhipun Mangga. hadir satu tembang bersama Siti Arista. Ayo, ayo Mas Subur. Yang di belakang layar dipersilakan. Halo, asik. Rasito. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nista tanpa bondo Bapak ini joget saking Bokaneja Joko monggo mriki Barat wong Mriki. tua angkat aku ra koso urip wis mulya
rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan dianggep sepele yo seleramu jenenge esuk tempe sorene dadi dhelek tresnamu mung abang-abang lambe iya boyo ning ya nyatane si diem-diem bae ya. Ya, Ini urung ana pergerakan.
masuk yo. Nagi para jomblo anggerana barang Para baru. jomblo. Mana yang jomblo-jomblo yang mana? Ake, Oh ake, ake. pada karonyong berarti ya jomblo. Nah, mudahnya sih kenapa ada